Sambatan. Iki lho HP-ku. Iki lho, Pak. Kursine goceki kursine. Bareng yo. Aku ngidolke. Kene kurang ade. Idol gong. Pak, wis ki aku ae. Kono tahan sih. Kosong rene. Ah, sing ngidol nek ngulone. Wis kok. Yo jancelke. Ayo. Wis selok. Hah? Terus urung. Gandeng-gandeng, Bro. Gandeng. Ngidol. Ora tong-tong kuwi suarane. Oh, dinai ban, dinai karet. Kene dijeblos. Saya kan ndorong ngalor sithik. Ngidol kono. Yo. Masih. Yo, ngerti sih. Ayo. Aman iki lah. Ngisor lebake. Boke nandi. Belum bisa sih. Iki wis Orangane jopo. Wawang ngisor. Iki wawale kae ono wawale kae. Oh, ora kowe apik. Akal, Bro. Kae iki Dul. Kan gambane neh nek tae. Iki mau. Yo. Wes kok. Wah, kene nggone Mbak Karep kene. Ini ditabok. Baik. Mau wes nganu jedut. Wes suruh kowe pulang kowe jupuk awal. Iki cekare duduk ngidul. Ngidul, Pak. Ngidul terus. Wes, jedut kon. jedot. Benang ora. Benang kok ana benang ora di. Pengerti kan jangkrok. Pengerti sisan apa? Iki iso ngake iki. Anak iki tengahke kono ora kebagian. Yo, pengeret yo. Tolong. Sapa munggah? Yo, gak digawe Mas. Ayo tolong munggah. Yo. Jero. Jero. Munggah.